Kakang rumangsani lamun ngiyup ana sandhap pepadane Yayi Prabu Duryudana Ngastina. Lan pun Kakang uga wis nate prasetya marang Yayi Prabu Duryudana. Dene pati uripe Narpati Basukarna bakal dadi cagak tuwa siraping keprabon Yayi Prabu Ngastina. Surti Kandi. Prasetyaning pun Kakang biyen besok lamun Bratayuda kuwi keteman lakon pun Kakang bakal lumadya nang peperangan mbelani marang Yayi Prabu Duryudana sakurawane. Senadyan sejatine pun Kakang wis ngerti marang pambegani para Kurawa ingkang hambek cidra watake nista. Nanging sabab apa? Dene pun Kakang uga bebela marang Kurawa sepisan. Jejering satriya utawa senopati ingkang wis nate sumpah prasetya mono kudu tetep ing janji. Nista-nistaning patrap sawijining satriya mono lamun lincat ing prasetya utawa uncat ing sumpah bakal kaya ngapa suraking jagat padha nyedha nyajak marang Narpati Basukarna. Lamun kok Kakang sirah marang kewajiban kula Yayi. Kewajibanipun Kakang iki bakal ndak rampungake. Mriki amung kudu Basukarna ingkang netepi darmaning satriya ora bakal ngembet marang sapa wae klebu sira garwaku wong ayu. Bejo cilaka bener rumput kaya napa mengko kedadiane bakal ndak pasrahke marang purbane Mbah Mahanasa. Senadyan akeh kang padha ngudharasa marang Basukarna, jejering satriya tama teka bebela marang watak Angkara Budi Candala kabeh mengko bakal katandha lamun wahyaning mangsa kala wis nemahi. Nanging sira Yayi garwaku ing bakal ndak jarwani sejatine apa to sebabe pun Kakang adreng bilani Kurawa mawan kadangku Pandhawa. Sabab tumrapun Kakang watak Angkara Budi Candala ingkang sinandhangan dening Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna lamun ora bareng kelawan ingkang sinandhangan. Tegese sirnaning Angkara Murka ingkang sinandhang dening Kurawa mono pancen kudu bareng lan tumpese Duryudana sakurawane. Mula pendak-pendak pun Kakang adreng bebujuk marang Yayi Prabu Duryudana supaya tansah duwe pangrasa gedeng keburu sengit marang para Pandhawa mau. Pengajapipun Kakang Bratayuda enggala dumadi sabab yen namung ana Bratayuda iki bakal katandha sapa kang salah bakal seleh, sapa ingkang nandur ala wahyune bakal sirna. Dene sirnaning Angkara Murka jroning Bratayuda iki sayekti bakal ndak tomboke nganggo bandane Narpati Basukarna ingkang larang dhewe. Bakal ndak tomboke nganggo bandane bojomu sing larang dhewe. Tentreming jagat raya iki bakal tak tomboke nganggo nyawane Basukarna.